kotak sing Sayyiduna Ahmad bin Faqih ngadap. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyiduna Ahmad bin Faqih ja'a ila indi Baksyir. Utawi bendoro kita Ahmad bin Faqih itu ja'a teko sapa Sayyiduna Ahmad ila indi Baksyir marang ngarsane Syekh Baksyir. Kala ngendika lahu kedue Syekh Baksyir sapa Sayyiduna Ahmad. Hal abuna ana ta utawi bapak kita iku toroha iku turiha dibuang anak kedua kita posai pentuju tindakan yang dalam sanding siro. Kala ngendika sapa Syekh Baksyir lahu kedua Sayyid Ahmad la boten walakin harik lan tetapine ngobahno sapa sira ba'aka istilah ini. Arek ngobrol sapa sira bi'abaka kelawan ba'abaka wajib lan buang sapa sira ja'aka ing ja'aka maksudnya itu ketika Sayyid Ahmad bin Faqih datang kepada Syekh Baksyir, Sayyid Ahmad berkata kepada Syekh Baksyir, apakah bapakmu telah membuang sesuatu kepadamu, menaruh sesuatu kepadamu? Syekh Ahmad jawab boten, tetapi bapak saya memerintahkan saya, bapak saya memerintahkan saya untuk berijtihad, untuk mujahadah, untuk bersungguh-sungguh, tidak menghambur-hamburkan waktu. Wa huwa utawi Syekh Baksyir, Syekh Ahmad itu yakti teko wa huwa utawi Syekh Baksyir itu yakti teko sapa Syekh Baksyir akhir dalam waktu akhir. Alamatu thalibil ilmu utawi tandane wong kang nubrah ilmu al-mujtahid kang temenanan ana kang manfaat apa ilmune talib iku anahu satemene talib iku ulama dakhala ing dalam semangsane manjing alaihi ing atase talib sapa hadir yang suci wajada mengko nemu sapa talib ing ahad yaqra'u hale nemu sapa yaqra'u hale maca sapa talib wa yasabbiqu maca tasbih sapa talib au yastaghfiru utawa maca istighfar sapa talib au ma utawa perkara hale kana talib ulama iku manahu maknane alam atau talib ila akhir itu. Tandane santri sing temenanan. Tandane santri utawa wong sing gelem ngaji sing temenanan sing manfaat ilmune yaitu ketika dia bertemu dengan orang utawa ditemu wong itu berarti enak wong nemoni dhek itu dhek selalu dalam keadaan belajar. Nah, orang dalam keadaan belajar maca mongko dhewe dalam keadaan membaca tasbih atau membaca istighfar. Artinya seorang penuntut ilmu santri sing ngaji itu menyibukkan waktunya untuk mendekatkan diri kepada Allah, baik dengan cara belajar, baik dengan cara mendengarkan gurunya, ngaji marang gurune, utawa mutolaah dhewe, maca kitab dhewe. Nah, dalam waktu longgarnya, dalam waktu senggangnya, dia memanfaatkan waktu itu untuk mutola'ah, untuk membaca zikir, membaca tasbih, dan membaca istighfar. Qala al-Habib Ahmad bin Umar bin Smith fi wasfi thalibi ilmi ing dalem nyifati wong kang nubrah ilmu. Kun fil bukuri ghuraban wa fit tamalluqi bidun summa tamil mithla kalbin wa zalin mujhika sarfi. Kun ana sapa sira fil bukuri ing dalem wektu
ana iku huroban kun ana sapa sira fil kubur ing dalem wektu esuk ana iku huroban wong kang den alinaken wafit tamal lukilan ing dalem waktu wafit tamal luki lan iku tetep ing dalem waktu den ino kitun utawi wafit tamal lukilan iku tetep ing dalem waktu den ino at-tahaqqu madmumun billahi ing dalem waktu tamal lukilan kitun utawi bagian Tumah tamil nuli dorong sapa sira mikla kalbin alis padane asu segawon wadalan utawi mengkono-mengkono kaumu kafil bukul huroban iku syarton dadi syarat linuj hika kedua sukses ya linuj hika kedua sukses ya mon cara Habib Ahmad bin Umar bin Semit ketika beliau mensifati talibul ilmi mensifati wong sing ngaji beliau dawuh kun fil bukul huroban jadilah kamu di waktu pagi merupakan orang yang diasingkan. Artinya namung sing asing itu merupakan orang yang memikirkan nasibnya sendiri. Orang asing, orang merantau itu tentu dia akan memikirkan nasibnya. Tentu dia akan memikirkan pribadinya. Aku ki dadi apa, besok mangan apa, arep dadi apa lagi. Maka seolah-olah dia selalu dalam keadaan asing, tidak punya kawan, tidak punya apa-apa, tidak punya ilmu, merasa selalu bodoh. Wafid tamal lukitun sumah tamil misra kalbi. Dan keadaan di saat dia itu terhina, maka dia akan selalu berusaha untuk menjadi orang yang mulia. Selalu berusaha menjadi orang yang mulia. Diibaratkan dirinya itu didorong seperti anjing. Artinya anjing itu kewan segawon itu duwe sifat apik. Rupane apa? Sifat apike segawon itu dhek ketika punya majikan dia tidak akan pernah berkhianat kepada majikannya. Itu jenenge segawon, punya sifat kesetiaan terhadap wong sing makane utawa juragane. Itu segawon. Begitu juga seorang santri, dia harus ta'alluq kuat, punya hubungan yang erat terhadap gurunya. Orang mengah-mengok, orang pelengahan ngalor ngidul, nyetan ngulon, tapi dia madhep mantep marang gurune. Ibaratnya kaya napa iku wau segawon, punya kesetiaan terhadap juragane. Ibaratnya santri punya kesetiaan terhadap gurunya. Karena itu menjadi syarat menuju kesuksesan seorang santri. Seorang murid bisa sukses nek pancen dia mengikuti arahan dari gurunya, mantap karo gurunya. Kalamul Habib Ahmad bin Semit. Qala Sayyiduna Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu an, asaliku utai wong kang ngambah aswatiku terkan temen iku layazan. Ora gingsir-gingsir sapa asalik aswatik fi mazidin ing dalem tambah minal ma'rifati saking pengetahuan wal ibadati lan ibadah hatta yakhruja sehingga metu sapa asalik minat dunia saking dunia. Wadhalika utai mengkono-mengkono asalik aswatik lahir iku alamat usibihi tondo temene asalik. Faida zuhara mongko ing dalem nalikane pertelo alaihi ing atase. Faida zuhara mongko ing dalem nalikane pertelo alaihi ing atase asalik. Apa asarun labet minat taksiri saking popeko. Dalla mongko nuduhake apa dalika mengkono-mengkono alamat. Ya apa dalika mengkono-mengkono alamat ya ala wukufihi ing atase jumenenge saleh. Au ala futurihi utawa ing atase kosong. Au ala futurihi utawa ing atase longgare utawa kosonge sinten salik. Mriki dingendikano Habib Ahmad Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad nate ngendika ngeten, seorang yang menuju jalan Allah as-salik as-shadiq, hamba yang sejati, ngoten mawon gampangan, hamba yang sejati
yaitu adalah hamba yang selalu mencari tambahan, baik tambahan ilmu maupun tambahan ibadah. Artinya dia punya motivasi untuk dirinya sendiri agar di setiap waktunya itu ada peningkatan, baik peningkatan ilmu maupun peningkatan amal, peningkatan ibadah maupun peningkatan intelektual maupun peningkatan spiritual. Nah, makanya wong sing bejo itu kan wong yang hari ini lebih baik daripada hari kemarin. Karena asal kasode hamba yang sejati, hamba yang selalu meningkat, selalu ada tambahan, selalu meningkat intelektualnya dan selalu meningkat amaliyah ibadahnya. Nah, kita ikut kaya ngono supaya diarani asalik asodik, hamba sejati. Lah motivasi seperti itu, prinsip seperti itu dijalankan sampai dia mati. Nah, berarti setiap hari dia harus punya tambahan, baik tambahan ilmu maupun tambahan ibadah. Itu sebagai bentuk nopo, sebagai bentuk keseriusan dia menjadi hamba sejati. Nah, dan di saat dia mulai terlena, mulai kepeko, mulai terlena, dalla ala wuqufihi aw ala wuqufihi. Dan di saat ada penurunan kualitas, baik dalam segi ilmu maupun dalam segi ibadah, maka itu petunjuk, maka itu menjadi tanda bahwa dia itu tidak pantas menjabat sebagai asalik asotik, hamba yang sejati, tapi dia dikatakan sebagai hamba sing pepepo, hamba yang lalai terhadap Tuhan. Wala Abu Thayyib walam arafi ulubin nasi aiban kanak silqa dirina alat tamam. Walam arolan orang ningali sapa ingsun fi ulubin nasi ing dalem pira-pira tatate manungsa. Ora ningali aiban ing kata kanak silqa dirina kaya kurangi atau sifat kurangi pira-pira wong kang mampu alat tamami ing atase sampurna, alat tamami ing atase sifat sampurna. Abu Thayyib berkata dalam baitnya, dalam syairnya, saya tidak melihat cacat pada penyakit-penyakit manusia, pada aib-aib manusia, seperti halnya kurangnya himmah, kurangnya orang yang mampu untuk menyempurnakan apa yang dia bisa. Wong duwe kemampuan, tapi dia tidak mampu, tidak mau memanfaatkan kemampuannya itu, berarti itu termasuk aib besar pada seseorang. Wong iso belajar, tapi dia tidak memanfaatkan waktunya untuk belajar, maka itu naksil qadirina ala tamami, karena dia menyia-nyiakan waktunya untuk melaksanakan hal yang memang dia bisa. Itu jenenge kepeko, jenenge taksir, menyia-nyiakan kesempatan, menyia-nyiakan nikmat, menyia-nyiakan anugerah yang diberikan kepada Allah terhadap orang tersebut. Ya, itu termasuk aib jenenge, aib yang besar. Aib menungso sing paling gede kuwi cara Abu Thayyib. Walam arafu ulubin nasi aiban kana silqa dirina ala dama. Nah, maka ketika kita masih diberi kesempatan, masih diberi kemampuan, maka kita harus berusaha untuk memanfaatkan kesempatan kemampuan itu sebaik mungkin. Yasihu sah apa yakuna yen ana apa kulo insanin saben-saben manungsa qad bazamanihi ing dalem qad bazamani wis istilahé cara balagoe sastrane guru iki. Yasih usah apa ayakuna yen to ana sapa kulo insanin saben-saben manungsa ana iku kutba zaman iki dadi wali tutupe zamane wong. Wa fir'auna zaman iki lan dadi fir'aune zamane kulo insan. Artinya wong iku urip itu penuh dengan pilihan. Pengen dadi wong apik apa pengen dadi wong elek. Semua itu tergantung usahanya masing-masing.
semua manusia berhak untuk menjadi baik dan semua manusia berhak menjadi buruk. Yang kira diucapno yasihu ayyakuna kullu insanin qutba zamanihi wa fir'auna zamanihi. Semua manusia berhak untuk menjadi wali kutub di zamannya dan berhak menjadi Fir'aun di zamannya. Iso ae dadi api-apike wong di zamannya, di keluarganya, di waktu itu, dan bisa jadi menjadi manusia yang paling jelek di zamannya. Berarti kafir itu ya tergantung istilahnya, tergantung usahanya, tergantung cita-citane kita pengen jadi apa cita-citane. Nah kemudian cita-cita itu kita visualisasikan, kita realisasikan sehingga apa yang menjadi cita-cita itu bisa tercapai. Lil insani janahani lil insani. Jadi urip iku pilihan, pengen jadi apik apa pengen jadi elek. Pengen apik ya realisasikan jadi sing apik. Pengen elek ya kira-kira elekmu itu napa ngobak-ngobaki zaman itu mau kaya Fir'aun ing dalam zaman itu. Lil insani iku tetep kedhe menungso janahani utawi ana suwi loro. Yati rumabur sapa insan bihima kelawan janahan. Manusia itu punya dua sayap. Rupane an-niyatun niyat wal himmatu lan himmah. Manusia itu punya dua sayap sing kanggo mabur, cara ngono ya. Ibarate nek manuk iku duwe sayap kanggo terbang. Lah manusia juga punya sayap untuk terbang, artinya mengangkat derajatnya ke permukaan, mengangkat derajatnya lebih tinggi, yaitu dimodali Gusti Allah duwe rong perkara, yaitu napa rupane an-niyatun niyat wal himmatu lan himmat. Wal himmatu lan himmah, cita-cita ya, himmah. Apa kita kudu duwe niat itu ya niat ya, keinginan itu jenenge niat. Himmah itu cita-cita. Mongko menungso kudu duwe loro itu, kudu duwe niat lan kudu duwe himmah aliyah. Supaya napa? Supaya sampean bisa mabur ibaratnya. Wa Allah mabur derajate wa ahlu zamani lan utawi ahli zaman iku waqifuna padha jumeneng kabeh bena rumah ing dalem antara lisan. Babaduhum mengko utawi sebagian insan ma'ahu iku tetep ing dalem sartane baduhum niatun utawi niat walakin ma fihi himmat. Lan tetapine ora ana iku tetep ing dalem baduhum apa himmatun. Wa ba'duhum lan utawi sebagiane al-insan iku himmatuhu utawi himmah baduhum iku kabiratun gede. Wa niyatu hal utawi niat iku maja'a ora ana apa niat alaiha ing atase himmah kabirah maja'a alaiha ing atase napa iku mau himmah kabirah ba'du ing dalem sakwise himmatuhu alaiha ing atase sinten niku alaiha maja'a ora teko apa niat alaiha ing atase himmah aliyah ba'du ing dalem sakwise niat. Jadi wong iku mesti modali Gusti Allah duwe suwi loro iku ibaratno. Apa iku? Yaiku niat kan napa himmah. Lah kadang menungso iku mung duwe niat tok, ora duwe angen-angen. Nah, iki ora apik. Niat cah, ya. Aku tak jadi wong apik. Berarti kowe jenenge enek niatan. Tapi ora duwe cita-cita apik sing piye? Oh, aku pengen jadi wong sing manfaat. Jadi pedagang ya pedagang dan sukses yang jujur. Itu jenenge himmah aliyah. Pengen jadi presiden, jenenge himmah aliyah. Lah kadang wong iki duwe himmah aliyah tapi ora duwe niat. Utawa duwe niat tapi ora duwe himmah aliyah. Berarti loro iki kudu napa kudu ana. Ibaratnya wong itu nek duwe niat itu berarti terprogram, teragendakan. Teragendakan. Agendane setahun iki targetnya apa? Setahun kedua targetnya apa? Tahun ketiga targetnya apa? Ibaratnya santri ya. Tahun pertama hafal sunnah, tahun kedua hafal mimpi, tahun ketiga hafal alfiah. Mulai itu jenenge napa? Ana agenda, ya.
ono agenda, sehingga apa yang akan datang itu sudah diagendakan, ono target-target tertentu. Dalam bekerja pun sama ya padha wae kan, diagendakan. Target pertama, tahun pertama usaha ini, tahun kedua usaha ini, tahun ketiga usaha ini. Nah, anane agenda itu masuk dalam kategori napa? Niat. Iya. Sing loro kudu duwe himmah aliyah. Himmah aliyah berarti yaitu mau setelah diagendakan kita punya angan-angan target-target tertentu. Itu jenenge himmah Aliyah. Mengko salah siji nikmat agung Gusti anugerah mugi Gusti Allah yaitu menungso itu dikei Nafsu. Ya. Jadi nafsu itu ya nikmat, ya. Mendorong supaya wong itu duwe kepinginan, duwe angan-angan. Andai kan manusia itu tidak dikasih nafsu, maka dia tidak akan punya angan-angan, tidak punya cita-cita, tidak punya mimpi, tidak punya impian. Nah, anane sampean punya impian itu ya berangkat sebab anane nafsu. Dikai nafsu karo Gusti Allah, pengen jadi dokter, pengen jadi insinyur, pengen jadi pejabat, pengen jadi dewan, pengen jadi presiden dan lain sebagainya. Itu sebab anane nafsu sehingga tercetus ono himmah, ono keinginan. Bon, khotobat darwis, khotobat ngisopi sapa darwis sing darwis minat darwis sami pira-pira darwis. Binta Malik akan jadi putrina Malik bin Muluki minal Muluki sami pira-pira raja. Wajaba dulu bae jawab darwis sapa al Maliku. Sapa al Maliku. Binta Malikin kang dadi putrane raja minal Muluki sami pira-pira raja. Wajaba dulu jawab ing darwis sapa al Maliku. Waqala ngucap sapa Malik lan kedue darwis la takdiru ala mahriha la takdiru ora mampu sapa sira ala mahriha la takdiru khotoba mboten khitobi nggih khotoba khitbah iki apa melamar sapa darwisun Pak Darwis minat darwisi saking pira-pira darwis marga pira-pira darwis ngelamar Binta Malikin ing putrine raja minal mulki saking pira-pira raja. Jadi kene ulama atau ngalim jenenge darwis ngelamar anak raja. Nah setelah ngelamar anak raja, tentu di dalam lamaran itu ono jawaban. Jawabannya ya di antara iya dan tidak gitu ya. Dan kene Malike iku rajane itu menjawab lamaran dari darwis dari darwis. Aku ora jawabnya justru malah takon. Apa kowe mampu bayar mahare bocah wadon iki anakku? Jawab darwis, "Qala na'am nggih, aku mampu untuk membayar mahar." Pak Akbar nuling ngabari sapa Malik bu ing darwis ana mahroha sak temene mahare Binta Malik iku kada kaya mengkene wa kadalan kaya mengkene. Wa kadalan kaya mengkene. Qadrun utawi kekuasaan adi mengkang aku minal qadrun utawi kadar utawi mahare iku kodrun kadar adimun kang gedhe minal jawa diri saking pira-pira intan atau permata berlian wadurori layat tegese berlian ataminati kang indah pasara nuli mlaku sapa lumaku sapa darwis bihimmatin kelawan himmah kuwiyatin kang kuat musammamatin kang kuat. Somamatin itu artinya budak. Somama itu artinya budak. Wong nek wis duwe prinsip itu biasanya diomongin bae wis ora bakal goyah. Seolah-olah dia kaya wong budak. Nah, itu jenenge musamamah. Artinya ya kuat, artinya kuat, punya prinsip sing kuat. Ila sahil bahri marang pinggire segara. Wa qadha lan ngalap sapa darwis ya gharifu nyawuk sinten hale nyawuk sinten darwis minal bahri saking segara dicawuk ya gharifu minal bahri tumeka marang darat wa marran lewat alaihi ngatasé darwis sapa wahidun iki faqala nuli ngucap sapa wahidun la kedue darwis mada turut mada ing apa turi dungarepno sapa sira faqala nuli ngucap sapa darwis turi duan al-gharifal bahra uri dungarepno sapa ingsun al-azrifa ing yen to nyawuk sapa ingsun al-bahra isko
Fa'al qanul nibahaken sapa Allah ar-rahba ing sifat fi bil asma'i fi bil asmaka ing dalem pira-pira fi bil asmaka ing dalem pira-pira ati kang fi bil asmaka ing dalem pira-pira atine nama-namane Gusti Allah, nama-namane sira fakodafat nuli dalih fakodafat nuli dalih lahu kedue dalih itu yang menuduh lahu kedue darwis sapa mar'ah lahu kedue darwis kodron ing kadar adiman kang agung kang gede kodron ing kadar adiman kang gede minat duluri saking permata wal jawahiri yaitu tegese permata. Pak khoda nuli ngalap sapa darwis mah ing perkara arada kang ngarepaken sapa darwis menyang saking mah. Masara lalu maku sapa darwis lan maliki marang raja. Pak bila nuli nampa sapa al malik ing darwis menyang saking. Pak khoda nuli ngalap sapa raja bu ing napa iku mau kodron adiman wa iku mau kodron adiman ngaturori Pakobilahu minhu saking nampa sapa iku mau hu ing darwis minhu saking kodron adiman wa zawajalan bojokna sapa sinten Malik hu ing darwis ibnatahu ing putrine Malik wa hadza lan utawi ikilah perkara kullu yaskabene hadza iku lamar oleh sapa darwis hu ing hadza yu biulul himmati sebab agunge cita-citane darwis wa kuwatiha lan kuwate napa lan kuwate ulul himmah wa himmatur rajul lan utawi himmae wong rijali himmae pira-pira wong lanang iku tahuddu menggetarkan tahuddu getarno apa himmah aljibala ing gunung pun walhasil wong itu kudu duwe cita-cita sing kudu duwe himmah aliyah kudu duwe cita-cita sing semu makanya dhisik pernah tak sampaikan kunci kesuksesan baik hidup di dunia maupun di akhirat iku ana 5 yang pertama kudu duwe niyatun hasanah kudu duwe niat sing apik itu paling mendasar. Makanya segala sesuatu kita niatkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau disebut husnul niyah, punya niat yang baik, pengen nglakoni iki apa diniati, niati apik dan lain sebagainya. Yang nomor 2 kunci kesuksesan yaitu kudu duwe himmah aliyah. Kudu duwe cita-cita sing dhuwur. Sakwise duwe niat apik, kita kudu duwe cita-cita sing dhuwur. Cita-cita sing dhuwur ya berarti harus diagendakan dengan baik. Tahun pertama iki, tahun kedua iki, tahun ketiga iki, targetnya kaya apa? Itu berarti enek himmah aliyah, ada kesemangatan hidup, ada kesemangatan ngurui agamane Gusti Allah. Itu himmah aliyah. Sing nomor 3 napa iku himmah aliyah? Sing nomor 3 yaitu hifdzu husnul khidmah memberikan pelayanan terbaik totalitas profesional apapun itu profesinya apapun kondisinya berarti santri ya berarti totalitas profesional anggone ngaji nek guru berarti ya totalitas anggone mulang nek pedagang ya totalitas anggone masarno dagangane nek petani ya totalitas anggone ngerumat tandurane itu berarti bagian sangka napa meraih kesuksesan yang nomor 3 yaitu napa husnul khidmah memberikan pelayanan terbaik. Yang nomor 4 yaitu hifdzul hurmah. Yang nomor 4 apa hifdzul hurmah menjaga kehormatan. Jenenge wong itu duwe kehormatan. Maka di saat kamu mempunyai sebuah pekerjaan maka hargailah dirimu, hormatilah dirimu dalam pekerjaan tersebut. Artinya dia menghormati, kita menjaga
menjaga, ibaratnya orang dagang kita ya harus menjaga produknya kudu orisinil, sudah izin dan lain sebagainya. Itu bagian sangka hifdzul hurmah. Tidak hanya memberikan pelayanan terbaik, konsumennya pelayannya murah senyum, manajemennya wis nganggo digitalisasi digital. Nah itu bagian sangka profesional, lah hifdzul hurmah berarti menjaga kualitas, menjaga pelanggan, ibaratnya ngomong dagang iso jogo, iso ngomong pelanggan. Itu bagian sangka kunci kesuksesan hifdzul hurmah. Yang terakhir nomor 5 itu syukur nikmat, mensyukuri segala karunia yang telah diberikan Allah kepada kita, tentu sesuai dengan kapasitasnya masing-masing. Ibaratnya nek guru ya syukur nikmate kelawan mulang, ibaratnya dagang ya syukur nikmate mensyukuri nikmate ya kelawan bersedekah, kelawan zakat. Iku ana. Makanya kene diucapno wong iku mutlak kudu duwe napa? Kudu duwe himmah aliyah. Jadi ceritane iku mau piye? Ceritane ana wong jenenge Darwis melamar putri raja. Ya raja justru malah takon, "Apa kowe mampu bayar mahare?" "Mampu." "Apa mahare?" "Takone." "Mahare iki." Ya. Cara saiki 1 kilo emas. Sakon berlian. Tentu kan berat wong anake napa? Anak raja, anak presiden ibaratnya. Mongko mahare kudu gede. Nah, disanggupilah persyaratan-persyaratan itu untuk membayar putri raja. Syekh Darwis mempunyai keinginan yang kuat, mempunyai prinsip yang kuat. Akhirnya dia lunga ning pinggir segara. Sawise ning pinggir segara dia njupuk banyu. Nah, ngono ya. Njupuk banyu ke laut, dikek nyawu lah ibaratnya. Nyawu banyu sing nang laut. Lah, tiba-tiba ada salah seorang menghampiri, nyamperi sinten? Pak Darwis iki mau terus takon, "Apa yang kamu inginkan?" Jawab sinten Darwis, "Syekh Darwis, aku pengen nyawuk segara." Pengen nyawuk segara. Pengen nyawuk segara. Fa'allahu arruba sifatuti fi qulubi asmaika. Sehingga Gusti Allah menaruh rasa takut terhadap hati Pak Darwis itu mau. Faqad dapat lahu qadran aliman minad durari. Sasawise kuwi justru anak raja kuwi tidak melihat mahar apa yang akan diberikan oleh Pak Darwis, tapi dia melihat ketulusan sapa Darwis itu mau. Orang melihat ketulusan dan kegigihannya Darwis. Meskipun dia tidak mampu, tapi dia pede menyanggupi segala persyaratan mahar dan lain-lain dari putri raja. Artinya orang langsung dijawab pesimis. Apa kowe mampu mahare sakon emas, duit $3.000 sombong, $350, mobilnya tujuannya Pajero, sombong, persyaratannya pirang-pirang. Nah itu gentle berarti ya kudu jawab siap, wani. Nah itu jenenge gentle. Nah itu kalau itu mau, itu wong kadang itu menghargai kegentelannya, kegigihannya, ya. Orang ringkih, orang apa-apa, mumet, bingung, menyendiri, orang dadi. Jadi kalau Darwis itu mau, meskipun dia ditolak awalnya karena dia gigih memperjuangkan piye carane aku tidak dianggap sebelah mata ibaratnya, maka saya harus bisa. Nah, itu berarti didorong oleh apa? Didorong oleh himmah aliyah, punya keinginan kuat, tentu dalam kondisi dalam hal tertentu. Apa ibu santri ya himmah aliyah ngaji sing tenanan, pengen dadi wong alim. Dagang ya berarti pengen dagangannya laris, sukses dan lain sebagainya. Itu berarti ono himmah aliyah. Makanya nang kene diibaratno terus pada akhir cerita karena nopo kegigihan Pak Darwis, akhirnya Raja kuwi menerima lamarane sapa Pak Darwis.
maka ana istilah sing masyhur himmatur rajul tahudul Tahudul jibal. Apa berarti Getaraken. ekspektasi ya kan, cita-cita atau angan-angan seorang laki-laki itu bisa menggetarkan bumi. Makanya Bung Karno berilah aku 10 pemuda maka akan kuguncangkan dunia. Kenapa? Sebab para pemuda itu biasane duwe himmah sing dhuwur, duwe inovasi-inovasi ya, duwe pemikiran ide-ide baru yang kadang wong sing tua itu tidak memikirkan. Nah, kok perlu duwe menanamkan himmah aliyah terhadap diri kita dan orang-orang yang ada di sekeliling kita. Qala al-Manfaluti yas'alu takon sapa al-Manfaluti ibnahu ing anake al-Manfaluti wa utawi ibnu iku saghirun bocah cilik liya gerisa supaya nandur sapa ibnahu binafsihi ing dalam awak dhewe ibnahu ulu wal himmati ing agune cita-cita. Kala ngucap sapa al-Manfaluti lahu kedue ibnahu marotan kelawan ambalan sepisan. Ngucape kumau ya bunaya ya anak ingsun turi dungarepno sapa sira antakuna yen ana sapa sira ana iku misla man ing sepadane wong sing mustaqbali ing dalem mukam bakal. Kala ngucap lahu kedue sapa iku mau al-Manfaluti sapa ibnu anak uridu ngarepno sapa ingsun anakku nak yen ana sapa ingsun ana iku mislakas padane kambingnya ya abi he bapak ingsun kala ngendika sapa iku mau al-Manfaluti lahu kedue ibnahu la ora la takul aja ngucap sapa sira hakale kaya mungkin di anane karena sak temen ingsun wa analan sak temen wa analan ingsun wa sak temen kita wa analan ingsun iku sahirun cilik kudu ana sapa ingsun ataman iku ataman nang sapa ingsun anakku nak yen kok ana sapa ingsun nitla ali abi thalib saking sepadane Sayyidah Sidin Sayyid Ali bin Abi Thalib farfar mongko utawi bisa baini ing dalem antarané ingsun wa baina kalam ing dalem antarané sira iku saya ku bakal ana apa al-farqu mitral faroqi halis padane apa al-faroq minal firoqi saking sepadane pira-pira kelompok baini kang tetep ing dalem antarané ingsun wa baina Ali bin Abi Thalib lan ing dalem antarané Ali bin Abi Thalib. Pakabir mongko gedhekno sapa sira al himmata ing himmah ing cita-cita wangdur lan ngelono sapa sira ila fauku marang wong sak dhuwurmu. Jadi cara memotivasi agar kita punya keinginan yang kuat, punya keinginan yang tinggi yaitu dengan cara apa? Ya kita punya agenda, punya target ya. Dua agenda, dua target, maka besarkanlah himmah aliyahmu ya. Jangan pernah berhenti. Caranya biar termotivasi. Lihatlah orang yang derajatnya itu di atas kamu, maka nanti kamu akan mudah gampang beradaptasi, gampang dandani awak. Sebab dia itu mau terpengaruh kalau wong-wong sekitar. Ijtihadul ulama kali itu masalahkan ijtihadul ulama ditolak ilmu yang dalam berilmu. Karena Sayyiduna Syekhul Ammah al-Mujtahidin Muhammad bin Alawi bin Haddad bin Ustad al-Azam nafa'a mukum-mukum kemanfaatan sapa Allah bihin kelawan kabeh Syekhul Ammah lan keluargane lan kanca-kancane Ahmad ibn al-As Ustad ya Rob karena Sayyiduna Syekhul Ammah al-Mujtahidin Muhammad bin Alawi bin Ahmad bin Ahmad ibn Ustad al-Adham saking putrane Ustad al-Adham nafa'am kumkur kelawan kemanfaatan sapa Allah bihim kelawan sinten iki mau bihim kelawan
insan ngoten mau. Menungso. Biayane pira-pira dina. Biaya mitolabihi ing dalem pira-pira dinane nupre wong al ilma ing ilmu yutolimu hale belajar utawa bulan baleni. Yutolimu hale melajari sapa iku mau wong qiraatahu ing maca ngilmu bilai ing dalem wektu dalu payastadriku nuli ngentekno sapa wong iku mau padha sebagian kitab au bilang kabeh kitab warung bamas dagroko lan terkadang ngentekno sapa wong alaila ing dalem wektu dalu kula wis kabeh laila. Bon, jadi para ulama zaman dahulu ketika menuntut ilmu itu luar biasa. Bahkan memiliki dingendikano para ulama zaman dulu ketika dia masih belajar maka dia tidak menyia-nyiakan waktunya, eman banget nyanyi-nyano waktunya. Mending digo ngaji ibaratnya ngoten ya, mending golek ngilmu ya. Caranya dia para ulama zaman dulu ya dia punya himmah aliyah sehingga dia punya angen-angen terus akhirnya direalisasikan. Itu neng kene diterang juga fayastagriqu ba'dahu aujulahu karena memanfaatkan waktu di luar kewajiban ya. Makanya wong tersebut itu bukan kok wong menuruti kewajiban toh, tapi dia mampu berinovasi melakukan kesunahan tertentu. Mau jam belajar itu jam sekolah, jam 8 nanti jam sekolah. Soalnya wong mlebu jam 8 nanti jam 12 ya wis apik, tapi kurang gagah. Ngoten ya. Ijtihadnya tidak tampak, kesungguhannya itu tidak tampak karena dia mengikuti program klasikal. Tapi kegigihan atau keseriusannya dia dalam menuntut ilmu itu akan terlihat ketika memang waktunya dia habiskan, mereka habiskan untuk hal-hal yang bermanfaat, entah itu membaca kitab separuh atau yang lainnya. Wahukialan dan ceritakan apa anang sak temene kelakuan istaroko aduh. Turiko diobong ala ini ngatasi wong apa bisiroji lentera Lampung salah asrota yang keluas apane imamatan imamah. Jadi nek ning Arab iku imamah ben-ben iku nggo tondo kanggo wong sing alim. Nang Indonesia kan sebenarnya malah tukang gambus. Berfatiro ora. Neng luar neng Yaman, Mesir iku wong wani nganggo imamah nek pancen dhewe wis kategori syekh. Kategori wong sing ilmune wis akeh. Semakin gede udung-udunge Maroko dan Tunis ya, itu menunjukkan bahwa dia semakin gede ilmu, semakin tua semakin dhuwur ilmu. Iki nek tandane. Cara dhisik ya kaya wong Jawa ora patek pantes ning nganggo kopiah putih ning urung kaji. Berarti kopiah putih itu jadi identitas kanggo wong sing wis kaji. Mama itu lho ning kulon, ning Arab, Maroko. Itu kanggo identitas kanggo wong sing alim. Nah, kudune sing kaya ngene iki dipertahankan karena itu menjadi ciri khas agar seseorang itu mempunyai kewibawaan. Ibaratnya wong kaji bayar 40 juta, saiki sudah 9 juta. Tengere apa? Tengere kopiah putih, mosok kopiah putih terima didusun ada. Nah, ora pakai regane, kewibawaan nopo? Kewibawaan wong kaji itu saiki wis ora ono. Sebab akeh sing wis ngerti kopiah putih. Makane gurune kula, Mbah Mun, iku ora oleh santri kopiah putih. Nggih. Kecuali wis kaji. Iku mau berarti dia ada dari ini.
Uktiriko bisiro jisalah kata saro imamatan indah mutolahati ing dalem nalikane belajare wong iku mau musyidat istiqrofihi karena bangete ketunggule sinten wong biha ing dalem ya salah satu ayam biha ing dalem alail biha ing dalem ayam atau alail mohon artine ulama zaman dulu itu nganti dia tidak memikirkan nganti kobong ya nganti imamah itu kan berarti tanda kebesaran nanti 13 imamahnya itu terbakar dia tidak sadar meskipun dia wis ngalim kaya ngono dia itu waktunya habis untuk nopo mutolaah kitab untuk membaca kitab untuk menambah keilmuan khazanah keilmuan. Qala ngendika sapa Al Habib Ali bin Muhammad Al-Absi. Habib Ali bin Muhammad Al-Absi wa ana kalian itu ana sebagai ayam ijtihadi ing dalem pira-pira dinane ijtihad ingsun fit talabi ing dalem nuprih dina kata ing dalem kota Mekah. Utali umutala sapa ingsun ana ya ingsun wa akhilan dulur ingsun usan alawi asaqaf alaila ing dalem kitab kullu yuskaben alai fil mahalli ing dalem kitab mahalli watan kitab mahali kitab nopo kitab fikih sapi wa nuhadiru lan nekakno sapa kita itnai asyara ing 12 apane sarhan sarai alal minhaji ngatasi kitab minhaj wa nu'alliku lan nakleki sapa ingsun nakleki iku ya berarti mencari keterangan tambahan wa nu'alliku lan memberikan catatan kaki kaya taklek sapa ingsun kita ha ing napa iku mau isnai asyara sarha bi adhanina kelawan pira-pira pemikiran kita bi adhanina kelawan pira-pira pemikiran kita wa yakhruju lan metu sapa walidi wong tuwa ingsun akhiral laili ing dalem akhir wengi wa yuhassiruna wa yuhasiru lan ngasilno sapa sahiku mau sapa wong nang kita mutali wa hale belajar sapa kita kaya kulo ngucap sapa wong adakum ya adakum ora gingsir sira kabeh ya lihe keluarga ingsun ora gingsir sira kabeh tukoni una hale padha mutalaah ya yali iku tutoli una padha mutolaah kabeh barokah padha muga-muga berkahi sapa Allah itu dalam sira kabeh. Artine zaman dhisik iku ulama gara-gara wis ngalim iku mau wektune isih dinggo belajar. Dhewe ilmune pirang-pirang karo saiki cara ketua MUI lah, Kiai Ma'ruf Amin kawan. Dia sudah punya kapasitas ilmu yang luar biasa, wis doktor wis profesor diteliti pirang-pirang tapi dia tetap haus akan ilmu waktunya habis digunakan waktu longgarnya tidak digunakan untuk beristirahat tapi digunakan untuk mutolaah kitab untuk membaca lagi negene enek sinten niku Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi ya kesungguhannya ketika beliau belajar di Makkah beserta saudara-saudaranya nah itu pas waktu itu DE itu nek belajar tidak hanya membuka satu kitab jadi kitab induk dibuka kitab-kitab sing nyarai dibuka kabeh nganti ono 12 kitab cara gampangane wong ngaji takrib belajar kitab takrib sing dibuka ya Fathul Qorib Fathul Wahhab ya Fathul Wahhab Bujerami Alal Khatib Bujerami Alal Manhaj jadi nanti 12 kitab itu dikaji ya jadi cara mono ora cukup kelawan satu kitab tok ulama tapi 12 kitab kitab yang membahas tentang satu pembahasan nah, kalau sampean ya mau sampean belajar jurumiyah sing dibuka pirang-pirang ono Mughni Labib ono Mutamimah ono Kawatuliyah sebagai pembanding sebagai muqabalah dari kitab induk yang dipelajari
nunjukno napa? Nunjukno nek wong iku temenan. Bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu. Qalu ngucap sapa wong akeh, inna sayyidina Abdurrahman bin Ali yukarriru lauhahu qabla qiraatihi ala syekh 25 marrah. Ya Rob, iku yukarriru bolan baleni sapa Abdurrahman bin Ali. Lauhahu ing bukune. Lauhah iku ora buku, apa papan. Dhisik kan ora buku. Jadi tulis ning papan. Lah papan itu nek bar ditulis ya dihapus, dihapus. Lah wong sing mandan duwe iku papane ora trimo siji. Papane pirang-pirang sehingga ora dihapus. Nah, iku sapa? Syekh Abdurrahman bin Ali. Dia mengulangi pelajarannya sebelum menghadap ke gurunya sampai diulang 25 kali. Ibaratnya saiki sampean belajar ya. Sampean saiki belajar maca surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ulang saiki. Nah itu setelah diajarkan gurunya itu dipelajari sampai berapa? 25 sampai 25. Sebelum menghadap ke gurunya diulang sampai pinten? 25 kali. Nah gitu. Wis bar diulang ya wis rampung, ora ditolak. Itu karo ulama misi. Nah, itu berarti nuduhno nek kita itu ora patek tenanan. Ora patek tenanan anggone napa menuntut ilmu. Intine bar dirungokno ya wis. Apa bermoco maneh apa ora. Nah, Abdurrahman bin Ali itu sampai diulangi berapa? 25 kali. Karena wong bisik ngalim-ngalim, pinter-pinter apalane kuat itu bab belajare ora trimo sepisan sampai diulang ping selawe. Karena Syekh Abu Ishaq Asy-Syairozi yukarriru darsa alfa marrah. Nanti pelajarannya diulang nanti ping 1000. Jadi diulang kulhu, saiki diwarai kulhu, iku engko tekan omah dhek baleni maca kulhu ping 1000. Sesuk diwarai Fatihah. Omah baleni maca Fatihah nganti ping 1000. Ora mancep piye ilmu barane. Ora mung liwat kok mlebu ping ora. Mancep temenan. Kalau kowe iku mau kesungguhannya dalam menuntut ilmu. Sawise diulang itu dibaleni nganti ping 1000. Sayyidina wa Sayyidi Ahmad bin Zain Al-Habsyi 25 ing 25 lan 20 apane marotan ambalane. Jadi ana sing baleni nganti 1000, ana sing dibaleni nganti ping 20. Kunudono napa? Kegigihan, keseriusan ulama-ulama zaman dulu napa saat menuntut ilmu. Karena Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi ma'in dari orang-orang di dalam tandingnya Habib Muhammad bin Husain ilmu utawi ilmu wakana sababu tolabihi lan ono apa sababu tolabihi sebab nupriye Habib Muhammad bin Husain ilmu kedua ilmu iku annahu sak temene Habib Muhammad bin Husain iku khotoba nglamar Sopo iku mau Habib Muhammad bin Husain bintal Habibi Muhammad bin Qutban ing putrine Habib Muhammad bin Qutban. Jadi orang-orang belajar itu motivasinya bukan karena untuk menghilangkan kebodohan, tapi karena keterpaksaan, karena tuntutan. Jadi enek wong sebelum ngaji ya sebab dia didaulat jadi tokoh, jadi kiai ngono. Gelem ora gelem kan kudu ngaji, lah keterpaksaan. Padha karo Habib Muhammad bin Husain kene. Habib Muhammad bin Husain itu dia belum ngaji, ya, sebab dia ngelamar putrine kiai, ya ngoten ya. Ngelamar putrine kiai itu Habib Muhammad bin Qutban. Ngelamar anak kiai itu ora dulu bisa maca kitab ibaratnya kudu ilmu. Pakola nuli ngucap sapa Habib Muhammad bin Qutban, lahu kedua Habib Muhammad bin Husain, la uzawiju ora bakal bojokno sapa ingsun ibnati. Ora bakal nikahno sapa ingsun ibnati ing anak wedok ingsun ala rajulin ing atase wong lanang amiyen kang bodho. Wal Habib Muhammad hadza lan utawi Habib Muhammad hadza ya Habib Muhammad itu mata kalama ora bisa ngomong sapa Habib Ahmad
wa maksuduhu wa makwa iku maksuduhu lan utahe maksude sinten Habib Muhammad bin Qutban iku at-ta'yiru nyelo ing sinten Habib Muhammad bin Husain. Habib Muhammad Qutban bapake semua wadon sing dilamar niku wau dan ngucapnya dan aku ora bakal bojono anakku marang wong sing bodho. Berarti kan ngenyek. Ngarani nek sing lamar iku wong bodho. Lah dinyek ngono tersinggung, krasa peka panjenengan Habib Muhammad bin Husain berarti ki aku ngarani aku diarani wong bodho. Bal maksudu balik utawi napa iku mau maksude Habib Muhammad Al-Qutban kekuatan situ nyemangati lahu kedua sinten Habib Muhammad bin Husain talabul ilmi marang nuntut ilmu. Nah, ini tidak menjelekkan tapi ini justru menjadi cambuk bagi saya. Kalau untuk disimpulkan ngono karo sinten Habib Muhammad. Ini menjadi cambuk bagi saya agar saya jangan menjadi orang bodoh. Agar saya belajar bersungguh-sungguh ngajine temenan. Wale masami ala ing dalam semangsane ngrumu sapa Habib Muhammad Husain mahadil maqalata ing iki ana failing ya. Wala masami ala ing dalam semangsane ngrumu hadil maqalata ing maqalah sapa Habib Muhammad Al-Habsyi Zabal mongko sapa Habib Muhammad Al-Habsyi wa talabalan nupre sapa Habib Muhammad Al-Habsyi al-ilma ilmu. Sawise nglamar ibarate ditolak karena niku wau disindir aku ora bakal bojono anakku marang bodoh dhek tersinggung. Akhirnya Habib Muhammad Al-Habsyi lunga terus golek ilmu nyantri cara saiki lunga nang pondok terus nyantri. Wa qadaran ngalap sapa Habib Muhammad Al-Habsyi kathiron ing akeh minal ulumi kala sange pira-pira ilmu bayane minat tafsir sange tafsir wal hadis lan hadis wal fikih lan fikih wa ilmu adab lan ilmu adab wa ghairi dzalika lan sarene mengkono-kono ilmu adab. Sawise kuwi temenan mondok nyantri temenanan belajar kitab macam-macam belajar tafsir, belajar hadis, belajar fikih, belajar nahwu, belajar ilmu adab lan liyane. Wa balaghalan tumeka sapa Habib Muhammad Al-Habsyi mablaghon ing nggon tumeka aziman kang kuwi dijuluki kiai sampai dijuluki wong alim ibarate gara-gara ngelamar putrine Habib Muhammad Al-Qutban ditolak secara halus terus dia ngaji temenanan sampai jadi wong alim. Hatta soro sehingga jadi sapa Habib Muhammad Al-Habsyi jadi muftian dadi mufti nganti dadi ketua MUI. Terus jadi ing dalam kota Hijaz. Iku mau sebabnya iku termotivasi ngelamar putrine Qutban ora diterima akhirnya dia napa malah mondok jadi ngalim jadi pinter nganti dia jadi mufti. Wa khoda sawise kuwi ora kok dia sing ngelamar tapi dia malah dijaluk karo Habib Muhammad Qutban sing dhisik pernah ngeremehno pernah nyindir Habib Muhammad Husain. Wa khoda lan ngalap anhu saking Habib Muhammad Husain sapa Al-Habib malah dilamar dijaluk wis kowe tak mantu gelem ora. Sing dhisik lamar disindir aku ora bakal bojono anakku marang wong sing bodoh. Lah saiki wis ngerti dhek dadi mufti malah diparani dijaluk kowe gelem ora tak bojono karo anakku wadon. Muhammad bin Husain iku walhasil wong nek duwe ilmu iku derajate diangkat dening Gusti Allah. Yang dindi dirubung wong ibarate ngono. Jadilah kamu ketika menjadi orang yang berilmu seperti nopo? Seperti gula. Ning diwae gula iku dirubung semut. Lah wong duwe ilmu arep urip ning diwae insyaallah dia manfaati marang wong sekitare. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbi. Ya Rabbi.